kuning sumunar Surya waya sore ning terminal Blitar kaya-kaya ngontapake lungaku karo kowe menyang Banyuwangi. Ayo Mas Sabar, gremet-gremet miyak dalan besarapan baru melaku alon-alon. Ayo Mas Sabar kene iki. Gumrangane suara mesin saya kepromo banter ngajak rerikatan ing pundakmu aku senden ate titis rasane jas ing dalan-dalan kowe mong elok-elok rambutku alas paraden kumitir minangka saksine lakonku lan kowe angata rasa tresnaku saya krasa nalika kok aras rambutku ngapunten Mas Aska iki rada diutak sone rada penak isih rada tapi ya isih rada penak Bapak Sair ngapunten sumiran kuning sumunar Surya waya sore ning terminal Blitar monggo ingkang pikantuk sampun kula aturi kalih kaya-kaya ngontapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet miyak dalan besarapan baru melaku alon-alon ora saka ijeng monggo ingkang sampun rapi sampun gumrangake suara mesin saya kepromo banter ngajak rekatan ning pundakmu aku senden ate titis rasa Yuk sampurnya dulur. ning sadalan-dalan kowe mong alon-alon rambutku Wah, ya. dadak leren ambekan Yo no Pak Mei. kesel paling nuthuk paling nuthuk kesel Lah sing ngibot ka terus ora duli titok. alas paraden kumitir minangka saksine lakonku lan kowe angkate rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras rambutku ing pundakmu aku senden
lemot